anyar. Anyar Gres. Gres pokoknya. Gres. Inje. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak nih. Kompak apane kok sing salam ngembele kabeh ngene kok. Lah piye? Ya siji Mami Okta, nggih. Dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sing duwe gawe. Amin. Kemanten kekali. Amin. Ugi sedaya ingkang sampun rawuh ugi para senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dumateng para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. kula aturaken mugi pinaringana berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Atur konjo ugi dumateng channel-channel YouTube nak yang kerja bareng dengan channel YouTube Budi Wijaya TV yang ada film pendek ludrukan humor. Ayo di like, di komen, di subscribe. Subscribe. Acara dalu menika kaseng kuyung dene sound system ingkang kondang naminipun nak THJ Audio. Uki Lighting. Fortuna Lighting. Sembahun sepina malih kula duo Iwak Keting ngaturaken matur sembahun saking kula pribadi ugi kunjuk saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Saderenge adik-adikmu diceluk nak. Ayo Mas, gawekno sing nyemek titik. Piru silali-lali ora nate ketemu dari mana datang ngalintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Inje Mami. Iya Dok. Iki kajatipun kemanten iki. Inje temanten. Alhamdulillah. Aku biyen yo dilungguhno kuwadhe ngene iki. Sampeyan tau lungguh ngene? Tahu. Cuma gak kembang ngene, Dok. Lah kembang apa? Kembang api tadi nyonyor cangkemmu. Ayo Dok, adik-adikmu nak. Inje. Kita tampilkan anak tangga yang pertama Mami. Ning Bella, Ning Amel dan Ning Adis. Anyar iki rek. Anyar. Trio Iwak Gatul. Iwak Gatul. Iwak Gatul. Salam dar godhonge cipir watana sabar ora kuwatir. Yuk he bayange goprakake tinggine ditinggal gledhakake gantine Benang Jombang mampir sengon lemah kenang ake wedine dokter sambang kiri mau ingon yen ora seneng apa mestine dilejengaken anak wedok Marsha Dias duo Iwak Pindang. Iwak Pindang. Cilik tapi gurih.
renyah. Talange sepur dilompati ajur mumur dibelani Abang biru sing mondok-mondok aja diganggu duweke kanca. Abang biru sing merah muda aja diganggu sing wis rumah tangga. Jos. disusul Anak tangga yang ketiga iwak betik ning iki lho sing duwe iki lho bersama ning Rani Asmara. Asmara bangun. Iwak apa Mi? betik Oh iwak betik. selengan kayune waru aku kelingan marang sliramu Yen ngetan bali omulon tresnane tenan ora mung guyon. anjene sangana iki goyangane iso enak mendut-mendut ngono Cocok mbek iwak ya. cocok nggih monggo temriki pelantun tembang-tembang campur Manis banji campur sari. ingkang pertama Ning menik menik Wulandari disusul disusul ning Mbah Ika duo ikan kakap oh anak ular tangga. ora-ora diarani luwung becik ditenani Mundut klambi ning pasar babat tresnaku suci donya akhirat bisa ngembang rapi bisa nyuling bisa nyawang ora bisa nyanding. sajane duo ikan kakap iki ngene iki Ya iki Iki. polahe ikan kakap. kakap dipun lajengaken Ibu Ning Fikum ambek Yantika ambek loro tok mbok aku gak hafal kok aja banter-banter kancane diteni. duo ikan kerapu Bali ongulon tresnane tenan ora mung guyon. kaya ngene rasane tempe kaya kentang dibumbu rawon kaya ngene rasane wong randuwe kaya wayang digawe lakon segera hadir mriki Bu Endang Suyanto Bu Rizky Bu Endang Sukentut monggo J monggo.
putih tak lirik wis ana sing duwe Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo bisa gampang rapi bisa nyulik bisa nyawang rapi bisa nyanding disusul temriki wonten ular tangga yang ke Ibu Titin kali Ibu Susan. Ije, monggo. Ibu Titin ambek Ibu Sartini. Ibu Sarti Cikwe. Iya. Ada. Ambek ada. Mi, ikan apa iki Mi? Nggih, Ikan apa iki? ikan belana. Balana. Kuapang mana? Andang ana pilingan gak wani mandeng aku kelingan jareke wong lunture putih atine bingung bojo gak boleh ayo nduk kula aturaken temriki senior-senior saking Budi Wijaya. Iya. Ingkang dipun pandegani Ibu Irma saking Jombang. Ingkang pertama Ibu Yayu saking Mantub. Disusul Ibu Mary Mojosari. Mojosari. Ibu Irma saking Jombang. Isian Jombang. Jarek lunture abang tak lirik wis ana sing sayang Kaya ngene rasane tempe kaya kadang dibubur rawon kaya ngene wong nyambut gawe kaya wayah digawe lakon aduh sapa iki jenenge Mariati Ya, Mami. nggih sepindah malih matur sembah nuwun nggih dumateng arek-arek sabu ingkang sampun rawuh Inje. nggih sabu teko ndiae Cak wis tumplek-blek kabuhe nggih nggih Kon dindi ae. sesarengan alartis kanthi adicara bedayan Sekarsari monggo Mas Jono Mong. Jombang arane Jawa Timur tratae uga disebut kota beriman
Semarang iku kota pendidikan kena kanggo contoh kanggo Yuk. katuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota kabupaten Jombang. Dok Mariance Ije mami, matur sembah nuwun atas rawuhipun para undangan sedaya. ugi konjo matur semanuan katur Bapak Ibu Sohibul Hajah kang sampun ngrawuhaken keluarga besar keluarga dalam Ludruk Budi Budi Wijaya. Wijaya. Dok Ije mami. ana wong Jawa unen-unen jroning suku kudu eling lan waspada. Bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa ya among wektu nak. Jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser Limriti di malam hari Ning Mariati. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Kandang